salatuhu wa salamuhu ala rasulihil ladzi ba'athahu liyutammima makarimal akhlaq. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratul kiram, para wali, para ulama, sedaya ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kan sedaya ingkang sampun rawuh, para jamaah majelis ingkang penuh barokah. Mugi-mugi ing dalem injil menika kelawan ucap alhamdulillahirabbil alamin sami dipun paring sehat, amin. Sami dipun paring kiyat, amin. Langkung kuat imani, amin. Lan Allah kuat ibadahi, amin. Sehingga kula panjenengan dados ingkang akhir pungkasane bagus, amin. Menika husnul khotimah, amin. Mugi kula panjenengan tansah dipun paringi umur ditambah, tansah dipun paringi rezeki ingkang barokah, keluarga sedaya paringi sehat selamat panjang umur. Mugi-mugi dening Gusti Allah anak putu kabeh Allah ala hadiniya ala kulli niyatin sholihah bi syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahul Fatihah. Alhamdulillah. Sholawat serta salam kita aturkan dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi selalu angsal syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholati tatawwu. Nerangaken perkawis sholat sunnah. Akhraja Ahmadu wa Tirmidzi an Abi Umamah qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma azinallah orang ngintini sapa Allah li abdin marang kawula fi syai'in ing dalem suwiji-wiji afdalu kang luwih utama min rakaataini ketimbangane saking rong rakaat au aksara min rakaataini akeh ketimbang saking rong rakaat. Wa innal birra lan setuhune kebagusan la yudarru yakti iku den wumurake ya albirru fauqa roksi ing dalem dhuwure al abdi iku kawula. Makanya selagi ini ono sapa abdi fi sholat iku tetep ing dalem sholat. Wa ma taqarraba lan ora gawe peparek abdun sapa kawula ila wahi marang Allah azza wa jalla bi abdullah kelawan luwih utama mimma kharaja minggu ketimbang barang kang metu yama minggu saking Allah. Ingkang dipun aturaken para jamaah berkaitan kelawan sholat sunnah. Kalau ini sampun dipun aturaken keutamaanipun sholat sunnah. Waktu dipun timbang amalan kula amalan panjenengan, lamun amalan sholat yang utama adalah sholat fardu ada kekurangan-kekurangan, maka perintah Allah kepada malaikat sampai lihat amalan ibadah sholat, yaitu amalan ibadah sholat sunnahnya. Napa niku
para jamaah amalan-amalan ingkang dipun derekaken, ingkang dipun contohaken, ingkang dipun lampahi dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnah itu tambah dilakoni oleh ganjaran, ora dilakoni ora apa-apa. Iku sunnah. Amun dikurang karo tambah, anggo tambah. Ingkang pundi kula lan panjenengan gawe jajan lek resepe iku mau kurang endoke jange 8 gawe 1 roti tapi sampean kei 6. Dadi napa? Entos bantat. Gitu? Begitu juga kula lan panjenengan sampurnama salate menawi salat-salate kula panjenengan kurang dipun sampurnaaken nggih muga kelawan amalan-amalan kula inggih muga salat sunnah. Antawis ingkang dipun aturaken salat sunnah. Nomor setunggal nggih menika salat sunnah rawatib. Nomor setunggal nggih menika salat sunnah rawatib. Salat sunnah rawatib niku napa? Salat sunnah ingkang ngiringi salat fardu. Ingkang dipun aturaken salat sunnah rawatib niku salat sunnah ingkang ngiringi salat fardu. Inggih menika ingkang dipun aturaken salat ingkang ngiringi salat fardu ana sadurunge ana samarine. Lek sadurunge salat iku namine qobliyah, lek samarine iku namine ba'diyah. Salat sunnah muakkad ingkang dipun aturaken inggih menika salat rawatib. Salat rawatib niku wonten sedasa. Salat sunnah rawatib wonten sedasa. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, inggih menika salat sunnah rawatib niku wonten sedasa. Wa huwa utawi sedasa tahu 10. Rakaatani iku rakaat. Napa niku? 2 rakaat qabla subuh. Sadurunge salat subuh. Sadurunge salat subuh. Wa dhuhri lan sadurunge zuhur. Wa ba'dahu lan sause zuhur. Nggih, itu nggih. Subuh saderenge nggih. Saderenge subuh sunah. Usolli sunnatan qabliyata subuhi. Rakaataini nggih. Para jamaah ngapunten mbok bilih nyebutaken rakaataini kare rakaatin. Dadi benten nggih. Lek rakaataini niki kalih, lek rakaat 1. Nggih. Panjenengan salat sunnah dipun lampahi, kalau itu salat sunnahnya 2 rakaat, namine lek nyebutaken inggih menika rakaataini 2 rakaat. Tapi lek salat sunnah witir 1 rakaat, 1 rakaat nggih. Pun dibarengno witir 1 rakaat sampeyan niati rakaataini. 2 rakaat sampeyan niati rakaatin. Mane kliru niate malah mek 1 sampeyan ya. Para jamaah ingkang dipun aturaken wonten sedasa. 1 qabliyata subuhi. Lan saderenge subuh, saderenge zuhur. 2 rakaat sause zuhur. Qabliyah kali ba'diyah. Lajeng para jamaah wa ba'da maghrib. Wa ba'da maghrib. Lan ing dalem sause salat maghrib. Sause salat maghrib. Sadurunge. Sadurunge. Betul. Iya. Tidak ada qobliyah. Yang ada hanya ba'diyah. Sing kula sebutaken iki. Wa ba'da maghrib lan ing dalem sause salat maghrib.
Sakwise salat maghrib. Wa isya'i lan sakwise salat isya. Niki para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Lan disunahake salat witir sakwise salat isya. Dados para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, ingkang dipun aturaken wayusanu lan den sunahake witrun apa salat witir. Ai salatuhu tegese salat witir, salatuhu tegese salat witir iku ba'dal isya'i sakwise salat isya. Terakhir ya. Salat witir iku artinya ganjil, terakhir dilakukan. Napa niku li khabaril witri krana ana hadis jelasaken al witrun haqqun ala kulli muslimin akhirana salat kelawan salat witir. Wa huwa utawi witir afdalu iku luwih utama min jami'ir rawatib ketimbang sakabehane salat rawatib. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, inggih menika lamun sabadane panjenengan mari salat sunah ba'diyatal isya disunahkan inggih menika ditutup kalian witir. Wa aqalluhu rakaatun, paling sethithik salat witir iku rakaatun sak rakaat paling sithik. Telu afdal. Paling titik setunggal, separone mboten enten. Nggih. Wa illam yataqaddamha. Lan senajan ora dinginaken iya mah ha ing apa salat sunah. Min sunnatin inggih menika saking salat sunahe al-isya'i salat sunah isya. Awali utawi liyane sunah. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, jika dipun aturaken salat sunah witir itu paling sedikit sak rakaat. Pinten? Sak rakaat nggih, paling sedikit sak rakaat. Mulane kula lan panjenengan lek kala wingi dereng diakhiri ing dalem salat sunah witir saben ba'diyatal isya, mula panjenengan ada tambahan inggih menika ingkang dipun aturaken disunahkan untuk salat sunah witir. Lajeng wong nglakoni salat sunah witir iku kudu ganjil. Kudu ganjil. Ingkang dipun aturaken para jamaah, umpamane ing dalem kula lan panjenengan iku mau mantun salat sunnah ba'diyatal isya, panjenengan mundhut 3 salat sunnah witir, maka panjenengan luwih afdol. Lamun nami panjenengan umpamane mari isya mantun nggih mundhut setunggal itu paling sedikit. Mula ingkang dipun aturaken para jamaah sedaya kelawan kula lan panjenengan muga-muga Allah dipun paringi istiqomah, paling waktu, dipun paringi sehat. Panjenengan kadang-kadang berkuat, kesusuan, ono ae sing arep-arep mulih niku nggih. Kadang-kadang yo belum sewu, mari mangke buku selak buku panjenengan padha duwe kabeh. Ana nglakoni salat ba'da buku kabeh iki. Napa kok boleh selak buku lan wonten nggih. Sampeyan kula lan panjenengan ingkang dipun aturaken panjenengan mundhut salat sunah rawatib yang lain ingkang dipun aturaken inggih menika kula lan panjenengan dipun anjuraken dherekaken napa ingkang dipun lampahi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, niku terkait dengan salat sunah rawatib. Lajeng kula lan panjenengan menika napa fadilah ingkang dipun aturaken? Sakabehane ma utiya abdun
abdun fi hadhihi dunya khairul lahu min ayyudzana lahu fi rak'ataini yusolliha. Ingkang dipun aturaken an Aisyah radhiyallahu anha, rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Salat sunnah fajar qobliyata subhi ingkang dipun panjenengan lampahi iku fadilahnya khairun minad dunya, luwih bagus ketimbangane saking donya sak isine. Luar biasa ganjaran. Tapi nggih abot nggih antuk sebab ini. Tapi lebih biasa pun istiqomah nggih. Lek pun istiqomah tangi 2/3 malam kaya ana sing bugai. Lanjut mari sholat tahajud, sholat sunnah, taubat nang Gusti Allah. Mari sholat sunnah li taubati, panjenengan sholat sunnah li dafil bala, sholat sunnah hajat, sholat sunnah witir, panjenengan tambahi napa ingkang panjenengan lampahi, termasuk ingkang dipun aturaken salat sunnah qobliyah atau salat sunnah fajar iku luwih utama sak isine bumi ganjaran. Seperti ganjaran Allah. Makanya jarak orang iso kuat ngangkat. Wa Abu Dawud wa Tirmidzi anhu idza shalla ahadukum idza shalla tatkalane salat sapa ahadukum salah sijine ira kabeh rakaatail fajri ing rakaat lorone fajar fal yadtajib mongko becik turu miring sira ala jambihil aiman ing atase lambunge ahad al aiman kang tengen. Karo ngenteni salat subuh inggih menika kula lan panjenengan ngelanggengaken salat sunnah fajar ingkang dipun aturaken para jamaah inggih menika kula lan panjenengan dipun dawuhaken wa Abdur Razzaqi an Maqbulin man shalla ba'dal maghribi rak'ataini, sapane wong kang nglampahi salat sunnah ba'dal maghrib. Enteng napa abot iki? Enteng. Man shalla ba'dal maghrib rak'ataini. Lek panjenengan nglampahi salat sunnah ba'dal maghrib 2 rakaat. Qabla ayyatakallam. Ing dalem sadurunge yen to guneman sapa man. Mari sembahyang. Untuk sholat maghrib pagi ditakbir, terus ojo guneman, batal boten batal. Oh guneman kok batal boten batal. Sadurunge sakmarine sholat sunnah ba'diyatal maghrib qabla ayyatakallam ing dalem sadurunge guneman sapa man kutibadah mongko ditulis apa rakaate fi iliyin, dicatat panjenengan ahli surga iliyin. Tapi aja biasanya ampun tak mau wedok iki jejak titik nun sewu pemanan mau wedok dikek buri ngene iku perlu nih. Jadi iku perlu nih. Biasa di ngapunten padha wedok sing ngaji iki nggih. Nggih perlu nih nggih niki. Lek wedok dek ngaruh kandekan itu diperbolehkan. Oh, ribut. Makanya perempuan itu di dalam sholat berjamaah tidak dibenarkan untuk ada di depan lek imame lanang kan ngoten nggih. Biasa ning ngapunten. Ana wong lanang anyar kok gede dukun. Gandeng mbona apa gak tau petuk wong iku.
Mari wiritan sopo buat putih. Sopo buat putih. Dijawab napa mboten napa jenengan? Jawab. Jawab. Biasanya kok sebelah itu didukung ya. Proses. Akhirnya orang ngelapain sholat pasti iya. Tapi mulai panjenengan lek sholat itu tidak dibenarkan untuk menghadap ke depan. Sholat itu disunahkan untuk menghadap ke tempatnya sujud. Gini ku disunahkan untuk melihat atau ngadep nang tempatnya sujud. Tolak-tolak batal sholat, batal orang. Delok nang arep delok wong lanang oh apa bojoku guru dhewe. Terus mari tak seneng. Kenapa sholatnya ora khusyuk tak itu mulai delok sing ndek ngarep. Mulane nek sholat aja sampe delok nang ngarep berjamaah niku sembayange panjenengan mirsani tetep sujud. Mari bojone sak ditelok ana mburi dhewe ya ana nang Allah makanya di dalam sholatnya nopo rasani kan ngoten nggih. Mulane lek sholat boten usah delok ngarep. Lek wonten di Mekah sunahe beda. Mirsani nang Ka'bah. Sampeyan ing dalam Mekah umroh utawa haji. Tidak lihat di tempat sujud, tetapi melihat pandangannya ke Ka'bah, arah kiblat. Tapi lah di Indonesia lah di oma, aja delok nang arah kiblat, lho kok kulon delok rono, aku kok delok nang kiblat. Lihat di tempat sujudnya panjenengan. Nah, supaya untuk menatap kekhusyukan panjenengan bahwa kita sujud kepada Allah. Yang kita sembah bukan siapa-siapa, tetapi Allah. Karena mengapa kita sujud? Karena kita sangat rendah sekali. Karena kita sangat rendah, tidak ada apa-apanya sampai tumpah bumi. Kenapa? Menungso itu balik nang bumi. Gitu? Mulai bulan panjang sangat rendah sekali. Kita di hadapan Allah tidak boleh enten nopo-nopo. Karena apapun yang kita dapatkan itu semua dari Allah. Apapun yang hilang itu semua diambil oleh Allah. Gitu? Yang dulu kita dapati sekarang tidak ada. Karena kita tidak mempunyai, tidak memiliki apa-apa kecuali itu semua milik Allah. Mulanya panjenengan sujud di hadapan Allah karena tidak ada yang paling rendah lagi kecuali sujud, gitu. Tidak ada yang paling rendah lagi. Mulanya sujud dipun aturaken sujud yang paling afdal adalah sujud yang paling rendah. Mulanya ingkang dipun aturaken iku mau salate panjenengan iku salat ora iso napa niku duduk di antarane salate panjenengan. Maka panjenengan lek salate niku wau lawan lenggah, maka lebih baik panjenengan salatnya dengan duduk kursi, duduk lenggahi kursi, aja sampai napa ngambungi dengkul. Panjenengan sembayange sembojo kan sujudnya berarti sampai ngambung dengkule dhewe. Padahal apa? Berarti di atasnya panjenengan itu adalah di bawahnya masih ada lagi. Kenapa kita harus sujud? Karena tidak ada lagi yang paling rendah. Kita sujud kepada Allah, tidak ada lagi. Kita itu adalah yang paling rendah. Pola kula panjenengan para jamaah ingkang dirahmati dening Gusti Allah, alhamdulillah. Mula nek panjenengan ora mampu ngadeg, ora iso sampurna, maka salatlah. Salate sebisanya panjenengan, tapi lek iso aja sampai salate kelawan sembuju. Lek sembuju napa padha karo nanggung dengkul. Dengkul iki diapun padahal dengkul sok apa. Tadi sujud. Yang lebih baik adalah kita sujud. Tidak mampu, jauh tidak mampu. Maksud kita akan memaksa ya enggak. Berarti kalau tidak mampu, kita duduk sholatnya sambil duduk. Tapi duduknya tidak sembujung, ya. Alhamdulillah, sampai duduk sembujung. Usahakan, umpamane napa niku. Terus pun dilek umpamane tebing. Panjenengan semampunya, panjenengan saged napa. Lenggahe kados napa? Misale panjenengan
kok mriki napa niku kula lunggone boten saged lenggah kados lenggah panjenengan saged napa niku masih boten kursi Bu lunggone ngene pinggire ambek misalnya ambek saged boten napa-napa tapi yang terpenting panjenengan iku iso bedakno antawis rukuk karo sujud. Tapi lek panjenengan iku waktu salat niku sembujo, panjenengan boten semerap. Mana bedanya lek sembujo iku antarane rukuk karo sujud. Tapi lek panjenengan lenggahne niku wau lenggah duduk kursi kados dene Masjidil Haram wonten Madinah, banyak orang sing duduk niku. Kursi malah disiapkan kuatah. Mulai panjenengan kok aku lek melu umroh gak iso sembayang ya apa kok mriko pun disiapi kursi kait masuk nang kursine pun disiapaken diteteng alit matur ditekek malih kabeh kan mriko gede-gede lembu-lembu ya biasanya wong lembu-lembu niku lungguh ngadeke rada angel nggih rada angel biasanya juga kurune niku antarane rukuk nang sujud niku biasanya rada abot rada angel makane napa dipun siapaken kursi. Alhamdulillah. Tetapi para hadirin kang dipun rahmati dening Allah, lamun panjenengan iku mau salat kelawan lungguh aja lali. Lemenge kursine lan kursine iku kudu suci ya. Aja mari sing gawe kedusi putune. Oleh Bu, gawe kedusi putune angsal damel salat panjenengan, tapi saben kate digawe sembahyang panjenengan sucikan grojoken. Ya, artinya napa? Sikile kursine kabeh kudu suci. Nah, terus napa? Tetep lemeke, tetep gawe rukuk nggih sami, tetep sampai aja sampai tutup lungguh kursi karena sikile telapak kakinya kelihatan. Nggih, dados ngoten para jamaah kang dipun rahmati dening Gusti Allah, panjenengan kali kula ingkang dipun aturaken inggih menika kula lan panjenengan ingkang kathah ingkang kula lan panjenengan aturaken inggih menika nindakaken salat kelawan kula lan panjenengan iki nambah ibadah dumateng ngersani Gusti Allah. Amin. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, ingkang dipun aturaken mau surat ingkang dipun waos qabliyatal subhi atau fi rakaataini qablal fajri iku disunahkan kula matur malih kul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Terus umpamane boten apal winginane sampun matur boten perkawis tapi diajar oleh apal damel surat kul ya ayyuhal kafirun. Nggih menika ittiba dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, inggih menika kula lan panjenengan man shalla ba'dal maghrib rakaatain qabla ayyatakalam kutibadah fi illiyin. Salat mari wiritan aja sampai geneman, aja sampai kula panjenengan telepon mantun nggih ngapunten. Tepatipun kula lan panjenengan hati-hati niki biar kadang-kadang mboten krasa. Boten krasa kula panjenengan iki sing kudu dipun ingetaken nang piyambak-piyambak, boten kula boten panjenengan dieling dewi-dewi. Napa niku panjenengan lampahi salat sunah. Panjenengan dzikir. Mari dzikir panjenengan kan biasane ngenteni isya. Lek ngenteni isya tolong boten usah sampai keprojot, dicatet sing boten-boten. Nggih. Dijogo kadang-kadang boten krasa. Perkara sethithik dadi perkara apa gitu. Dados kula panjenengan napa ingkang dipun aturaken nggih menika ana musala ana masjid, panjenengan nglampahi salat sunah sampun, wiritan sampun. Sik ngenteni isya biasane napa para jamaah ngenteni isya minggir padha nyendeni, lek wis padha nyendeni obrol. Iki digarano ngilangno ganjaran iku mau ngeten isya. Tapi boten satu bawa mawak padha. Niki dijogo nggih Bu nggih, dijogo ngapunten. Nun sewu. Boten cuma boten rata-rata. Nek wis wong loro nang ngene niki panggonan musala, panggonan masjid.
Lek panjenengan daripada bicarai orang atau gosip pada tempat ibadah, tempat sholat, mulai makanya kok gosip ya. Niki dijogo para jamaah dijogo. Ya nopo? Ayo panjenengan dalam waktu sholat ba'diyatul maghrib penyaltikeun nang Gusti Allah. Lek panjenengan iku mari ndeken nang Gusti Allah wis pegel ojo lungguh jejer. Apa kowe? Kok ngoten Bu? Lek pojok wetan pojok kulon gak kirane rasa-rasa kelawan bengok-bengok. Nggih napa mboten? Sing tolong buri, sing tolong sing tolong sisi kidul, sing tolong sisi kidul. Napa niku? Lek sono sisi kidul sisi tidak akan terjadi rasa-rasa. Tapi lek wis jejer, setan ini Bu oleh ngelem sampai rapet. Nggih. Dadi lek wis jejer, gak dijawab iku seneng. Ya. Nah niki para jamaah dijawab iki dosa. Dados kula lan panjenengan kesani amalan kula boten ilang, amalan panjenengan boten ilang, maka lakukanlah. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Wabnu Suni'an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilang sorofa ikutan kalane bubar sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sholatil maghrib saking salat maghrib ya dahulu mongko mlebu sapa Rasulullah baitahu ing dalem daleme Rasulullah fayusolli mongko nuli salat sapa Rasulullah rakaataini kelawan rakaat sumaya kulu mongko nuli dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima inda lebaran ya dak kang doa sapa Rasulullah. Lalu satu omah kanjeng Nabi niku salat malih kanjeng Nabi 2 rakaat. Lan kanjeng Nabi ndonga ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika. Ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika. Ki doa kanjeng Nabi. Mula ingkang kula aturaken panjenengan inggih menika lek kepingin atine tenang enten napa mawon ngapunten wonten napa mawon kepingin tenang panjenengan sing istiqomah dumani kados dumani kanjeng Nabi ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika pun istiqomah pun derek napa sampun derek. Karena napa ora jamaah. Awak dhewe niki wong wedok. Niki sing biasane ana apa-apa gampang mikiran, gampang boten sabaran. Nggih. Gampang mangkel. Nggih. Boten sampean to, nggih. Kula nggih. Para jamaah panjenengan sing akeh maca ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika. Nek dodone panjenengan niku dodo kan. Maca alam nasrah lakas lan sakusi. Nek dodokan ya. Artine dodokan. Wong drodok iku moro teko. Gitu? Anak didik bojo budak tak pamit terus biasanya pamit tak pamit grodok anak nendang lawang terus grodok kalau dia gak niat nendang aja nih kesandung grodok itu gampang. Kalau para hadirin yang dipun rahmati dening Gusti Allah panjenengan maca bismillahirrahmanirrahim alamas wa wadana angka witra alladzi angqala wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Panjenengan kudu toya sebelum nang kene toyane saben muni mali alamas wa wadana mantul panjenengan sebut maca bismillah malih sampai 10 malih sampai itu.
Lek sampun panjenengan tawasul dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuwun nang Allah mangai ditutupaken iman nang Gusti Allah panjenengan unjuk toyani maca selawat ping 3 sampai maca selawat ping 3 lek sampun dipun inung alhamdulillah terakhir ngombene panjenengan usah nganggeni ngisore susu sebelah kiri. Iki para jamaah kang dirahmati dening Gusti Allah, panjenengan kudu kurang mangan tapi kakekne mikir. Ana wong lemu dudu kakek mangan tetapi kakek dablek. Kan ngoten nggih. Ada wong sing lemu. Kata apa? Iki sing enak iki sing lemu doyan mangan, urus wis. Urus apa? Bangunnya bangun. Para hadirin kang dipun rahmati dening Gusti Allah, ingkang dipun aturaken min sholatil maghrib yadkhulu baitahu fa yusolli raka'ataini tsumma yaqulu fi ma yad'u. Kanjeng Nabi sakbadane mantun saking ngusuk saking masjid, Kanjeng Nabi nggih menika mundur nglampahi salat sunah ba'diyah malih yad'u ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika. Napa Bu? Aneh? Bareng? Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Napa artine niku? Ya muqallibah, ya muqallib do zat kang molah malik al qulub pinten-pinten ati. Ya muqallibal qulub kang molah malik angken ati niku sinten sing molah-molah ati? Gusti Allah. Sabit mugi netepaken panjenengan qalbi ing manah kula, mugi netepaken panjenengan ten ati kula. Ngoten lho Bu nggih. Manah niku kan basa nggih, tebasan babatan ati. Ala dinika ing atase agami panjenengan. Napa kok ngoten? Ati kula panjenengan niku molak-malik esuk sore. Kuliah subuh bener lek ngono aku iki koyo ngene berarti aku iki selama iki salah. Aku golek rono golek rene kepingin ngene ternyata sing tak lakoni iki mau kliru. Apa klirune aku pengin budal ngaji tapi aku nyengiti bojoku. Aku aku dikire akeh tapi aku nguring-nguringi bojoku. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, lewat sikandani nggih pun mari ngaji paham, ternyata itu adalah salah. Apa yang dilakukan ternyata kita itu salah. Ngaji mantu-mantu, mulai kepethuk bojo premut maneh. Ngaji koyo insaf-insaf, koyo tobat-tobat. Kok dituru-turu. Oh, masa lepan karo bojo nan dia ini koyak. Mau tadi bisa. Lalu nopo mau ngaji paham ya Allah. Menungso iku akhir pungkasane sing apik yaiku menungso sing selalu oleh ridane Gusti Allah. Terutama nggih kula panjenengan njaluk ridane wong lanang. Kula lan panjenengan niki kula lan panjenengan dipun aturaken nggih menika napa ingkang kula lampahi harus seizin suami. Kan ngoten nggih. Wis ngerti iku seizin suami, tapi begitu enten wangsul griya kasih izine budal ae. Iku jenenge apa? Atine mang putih, kok saiki burak. Ya. Mak wis bersih saiki kok wis apot. Lah niki para hadirin, mula kula lan panjenengan Kanjeng Nabi mawon donga ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Berseni ati ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Tapi kamangkelan poco niku ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Napa artine? Engkang napa? Duh zat niku sinten Gusti Allah.
Duh zat ingkang molak-malikaken pinten-pinten ati. Sabit mugi netepaken panjenengan kolbi ing manah kula ing ati kula ala dinika ing atase agami panjenengan. Pun nggih. Enten sing makelan? Enten. Kenapa coba ini? Yang mantel itu guru awal. Aku, ngomong aku. wong mantel itu rusuh atine. Kotor. Lek mesin krana atiku ibarate mesin. Gitu. Lek saben dina kotor nutupi. Lek wis atine iki mau nutupi, tidak akan ada yang dinamakan napa niku kebaikan. Lek atine rusuh, tidak ada kebaikan. Oh, kuncinya di hati. Nah, kuncinya di hati. Masih iwa enak, lek atine kotor. Ini nopo mak? Ini nopo mawon? Kabeh mboten enak. Tapi lek panjenengan iku mau kabeh, lek wong atine rusuh, kepethuk opo ae buruk. Gitu? Lek atine buruk, sumpek. Lek wis atine sumpek, stres. Oh, coba hati-hati nih. Atine sumpek. Wong wis atine rusak, atine kotor. Alhamdulillah panjenengan sik wonten salat. Panjenengan sik enten ngaji. Panjenengan sik ana sik berseni. Panjenengan sik iso zikir. Panjenengan sik nang kene salat berjamaah. Iku lek umpamane panjenengan boten dibarengi kelawan zikir, kelawan eling nang Allah. Ibaratnya mesin bobrok. Laku gak gelem. Sepeda motor anyar kaya apa? Lek mesinnya rusak. Akhirnya napa? Dituntun. Lek menungso atine rusak dituntun. Nggih napa mboten? Dituntun. Apa kok dituntun? Gak kuat, nang langgar gak kuat. Boleh atine rusak. Termasuk lek sing tuntun nang musala iki atine bagus-bagus. Amin. Atine bagus-bagus, kate rusak ditandani. Ditandani apa? Kelawan ngaji. Rusak maneh dandani maneh. Rusak maneh dandani maneh. Iki jenenge bengkel hati. Mulane kula lan panjenengan ngaji iki berseni ati. Napa lek mboten kok nyeten sebab kula lan panjenengan mboten ngerti dawuhe Kanjeng Nabi. Mulane rawuh panjenengan niki ing dalam sasi Ramadan kula panjenengan dandani ati. Ngaji mboten enten sindir penyindir niku. Lek anjene bape niku ya wis iku lek kesindir berarti iku penyakit. Lek sing mboten kesindir nggih mboten penyakit berarti. Ngomong-ngomong ae ya. Pun ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Sedulure musala ngapunten. Padha wae gampang perasaan. Ini perasaan, ngomong ini perasaan. Ngomong nyari ya wedi perasaan. Lek gak nyari mangkel mari-mari. Itu dua sisi perempuan itu. Mula para hadirin kang dipun rahmati dening Gusti Allah, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika. Wis waca ae sampeyan dumone ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika ya Allah. Panjenengan ingkang mola-malikaken ati kula. Tsabbit qalbi ala dinika. Panjenengan tepaken dhateng manah kula ala
Sampean ojo kate dituruti. Napa niku ngomong gampang Bu, lek nglakoni angel coba sampean dadi kula. Iso tapi kula dadi sampean. Lah niki ngaji sampean muni sing ngomong nyene gak koyo kula. Lek kandhane wong lak ngoten nggih. Nggih. Itu sampean kula lek ngomong sampean kok enteng. Lho nyene iki kok entengane ati. Lah apa abot-abot. Kula sing ngeten-ngeten apa dipikir sampean? Mikir tuas mikir gak ono judule. Sampean masih tukaran lho gak disoting sampean iki gak oleh bayaran. Kenapa mboten? Lho sampean menang iki lho. Sampean senajan menang, menange opo? Oleh opo? Mek nafsu kan. Marine sing soro. Napa niku? Mulane kula lan panjenengan ojo sampe nggih kula panjenengan iki dadi wong wadon ingkang pundi selalu ati itu selalu mikir sing boten-boten dalam arti ayo diserahno Gusti Allah. Kula ta wingi lho Bu, duwe niki. Saniki gara-gara bojo kula niki kali kocoan kali niki lho malah barang kula teras kabeh. Ora jamaah. Lah, yo kakek marung. Kakek bukae kakek marung melayang di tol ini mau mikir. Lek panjenengan mikir mekaten gak mari-mari. Pikiran bersyukur nang Allah. Alhamdulillah ya sampai saiki iso marung mati nek ali-ali siji. Iya, Dek. Mulai alhamdulillah ya sampai masih saiki marung masih nek ali-ali siji kapok. Kereta. Iya Dek, timbangannya sampean engko dodol gelang tapi aku nang rumah sakit nanti Dek. Oh iya enak dodol ali-ali aku Pak. Enak kan? Enteng nggih? Enteng kan? Disuwuni enteng. Boten enten niku. Ya entenaken. Kalau ana bojone ketekno duwe alhamdulillah. Apa Dek? Alhamdulillah. Aku donga, aku mari ngaji. Temen wingi saiki kan wis gak kabeh nyambut gawe, wis donga nang Gusti Allah. Ora kabeh rezeki. Kok ngono? Iya. Sampeyan iki gak nyambut gawe, gak tau mulih bawa aku. Apa-apa dak, apa-apa. Sampeyan sing penting mangan segoe, gak mangan sing dodol sego. Alhamdulillah. Kan enteng nggih Bu nggih. Kan enteng ngono aja apa-apa bisa. Kok bojone sampean? Ya Allah, kok bojoku tak kae. Aku gak boleh teko malah aku sabar. Kok cerita nang sing duwe warung. Apa jare? Aku ngomong dhisik dengan bojoku. Apa? Alhamdulillah masih sampean gak boleh teko warung. Sampean ngentekno sego entok, sampe gak ngentekno sego. Para jamaah, buatlah seperti apa yang belum aku rangket jadi kok ojo dianggap oh wae ya nopo sing abot sampean nopo sing paling antep nopo mawon ingkang paling antep wis ngapunten iki poso kan tak contohno sing aneh sing ana kok pasar perasaan niki enten bojo wong lanang niki nyambut damel dagang. Tapi sing nyetir sing wedok. Pokoke sing lanang niku nyambut gawe. Sing nyekel dhuwit sing wedok. Sing lanang ku sajeng kumplek mboten tahu, ngentit niku mboten tahu. Mboten tahu ngentit. Sing wedok wedok. Oh, mboten tahu. Lek metu niku dikeki nang sing wedok niku 20.000. Nek enang dari Surabaya luar kota 50.000. Lek cedhek 20.000 niku batasane sakune, cek nemene jare. Oh. Mari ngoten. Siji dina bertahun-tahun mboten nate ngentit mboten nate. Sing lanang niki siji dina kepingin sesuatu nyingitno duit 50.000 dikekek duit itu 50.000
Sing wedok niku wae, nek sing lanang niku dhek duit 50.000. Antene mata uang, makanya dijenengi mata uang. Bareng ngeten iki ketok duit 50.000 ditekeki sore. Amannya kasut. Sing wedok. Ya Allah, mulai kapan bojoku mending-mending ngene iki? Ya Allah, bojoku kok mending ditambahi 100. Sing ndek ngetiteni wae, sing disikit ana 50 ditambahi 100. Loh, redeg bojone. Karena ngentit-ngentit sepisan ketemu ditambahi malah. Iki sing cerita yang bersangkutan. Malah ditambah. Sangat lek bojoku. Mulai kapan? Mulai ngentit berpuluhan tahun rumah tangga. Gak tahu ini. Tak tambah wis ditambah. Barang dibuka asale dekek 50, malah 150. Tola-tola sing mangan. Sopo sing dekek duit 150 iki? Mari ngoten ngomong apa enggak yo. Boten tambah dikurang itu tambah ditambah. Mari ngepedhok sing wedok. Apa ayah? Gak apa-apa. Terus apa ayah? Gak apa-apa. Malah balik gak apa-apa. Kan ngomong iki ono duit gak dimakan. Apa? Akhirnya mantul. Sampeyan ya. Aku ini dekek duit 50. Kok perlu tambah 150? Sopo sing dekek di kono? Sanjang itu. Iya, tak tambahi sampe. Oleh cuma gak tau ngerti ya. Tadi ditambahi sampe. Apa ya? Aku lho kepingin tuku manuk. Tadi saya kepingin tuku manuk. Makin sehat. Terus gini, subhanallah, kepingin itu terus kalau tambah langsung es sampai sak ngomong deh, lu gini, bojomu lah masih ada deh, wong ayu buka ayu, bawa ngomong, kalau duit ya, ya Allah, tentu kalau jamaah kami kurang mati itu si Allah, nampai nanti pun amurakan dia, kok ojo dicontoh ya, ojo dicontoh. Ojo dicontoh, ojo meniti. Wong lanang itu panjenengan bersyukur. Napa ingkang dipun aturaken? Bersyukur Gusti Allah. Umamane kerep alhamdulillah. Sampeyan ojo supek-supek lek kerep. Kaya kerep iku berarti tandane wong cinta. Ya. Cinta. Berarti kurang musuhane. Jadi itu tandane wong cinta. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, ingkang dipun aturaken inggih menika aja lali maca ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika. Wis ta. Terkait dengan nopo kemau urusan dunia, urusan nopo. Kalau kemarin Anda sekarang tidak ada, itu kita tidak ikut punya. Yang punya siapa? Allah. Karena yo wingi aku iso kok sebuah orang saya gak iso ngono. Ya berarti dino iki sampean kokon poso nang Gusti Allah cek gak sombong kan ngoten nggih. Gak sombong lah sampean terus-terusan berliya sampean dikuweki malah munculnya sombong. Lah panjenengan iku dikurangi nang Allah berarti sampean kudu mengerteni bahwa ini tidak ikut punya, yang punya adalah Allah. Mari Allah kau, mari Allah. Itu pemberian Allah. Kalau tidak ada berarti sedang diambil oleh Allah. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu, man shalla ba'dal maghrib sitta raka'atan lam yatakalam fima bainahunna bisu'in. Adalna lahu bi ibadah. Ingkang dipun aturaken para jamaah, sapane wong ingkang salat sepongan ba'dal maghrib ing dalem sakwise salat maghrib. Sitta raka'atin kelawan 6 pira-pira rakaat lam yatakalam. Kang durung guneman sapa man fima ing dalem barang bainahunna tetep ing dalem antarane sintarokatan bisu ing lawan guneman kala ada karena luhu bi ibadatan sidna asarata sama
monggo nyandingi apa sitaroatan kedueman kelawan ibadah rolas tahun. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, salat ba'dal maghrib napa ingkang dipun aturaken salat ba'dal maghrib sampai 6 rakaat sing durung guneman, sing ora ngomong melampaui salat sunnah sampai 6 rakaat dipun aturaken. Inggih menika pahalanya sama seperti ibadah kaya ibadah rolas tahun. Panjenengan ba'dal maghrib, panjenengan nglampahi salat sunah taubah, panjenengan salat sunah hifdzil iman, panjenengan nglampahi salat sunah idhil bala, salat sunah ba'dal maghrib, panjenengan 6 rakaat yang dilakukan pahalanya kalau Allah diberikan, yaitu sama seperti ibadah 12 tahun. Subhanallah. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, waqala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shalah rakaataini ba'dal isya. Salat sunnah ba'dal isya. Ingkang dipun aturaken inggih menika pahalanya melebihi salat sunnah ba'dal isya. Ingkang dipun aturaken sholaitu ma'an Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, salat ingsun ma'an Nabi ing dalem sertane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rakaataini ing salat 2 rakaat ba'dal isya ing dalem sakuse isya. Qala Nawawi fil Majmu'i yusannu rakaat qabla isya, apa ingkang dipun aturaken wau salat sunnah qabla isya, salat sunnah ba'da isya. Kulli adzanaihi salatu. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, ngapunten, lek umpamane iku wis iqamah, aja ngantos salat sunnah qabla. Hukumnya malah tidak sunnah, malah hukumnya makruh. Lek sampun iqamah, nggih. Iqamah itu lugu suwe boten. Malah makruh para jamaah. Dados panjenengan lek wonten gene musala iki panjenengan wis iqamah, lek ono ae boten usah salat sunah qobliyah. Lek dereng qomah, salat sunnah oleh sak rakaat terus panjenengan dengan mriki mara qomah. Diterusaken napa mandeg? Diterusaken kranten wektale panjenengan niat salat sunnah qobliyahnya sebelum iqamah. Lek panjenengan kawit dugi salat subuh nggih, salat subuh. Panjenengan kae teko nang musala, sinten sing nyekel emik? Sinten sing nyekel emik? Lek sing nyekel emik iku mau durung ngadeg, dereng ngadeg, berarti durung kate iqamah. Tapi lek panjenengan tingali sing nyekel emik niki teko lungguh ngadeg, berarti wis kate iqamah. Gitu? Berarti wis ero panjenengan. Lek iki sing nyekel emik iki, biasane sing nyekel emik iki wis ero. Lek mari pujian mara ngadeg iki berarti iqamah. Berarti panjenengan aja nglampahi salat sunnah qobliyah. Nggih. Hukume makruh para hadirin. Kranten napa? Jelas panjenengan kesingsal. Bu kados niki ba'diyata sholatul isya. Nggih. Salat isya berjamaah arep nang traweh. Gitu, arep nang traweh. Dari sunnah ke sunnah. Nah, dari sunnah ke sunnah. Jenengan nglampahi salat ba'diyah. Sampai tingali kalau imamnya itu nglampahi salat sunnah ba'diyah cepat-cepat. Tapi kalau imamnya itu adalah tidak melakukan salat sunnah ba'diyah, ini dari atas. Karena apa? Lah iki gak nglakoni pasti mari ngene wis salat tarawih. Lah umpamane panjenengan itu mau salat sunnahipun ba'diyah, mriki imamnya salat
sunah ba'diyah. Imam nggih pirsa. Nah, sing iqamah nggih pirsa. Bilal nggih pirsa maksud kula. Bilal kan ningali. Imam nek masih salat sunah ba'diyah, lah panjenengan salat sunah ba'diyah. Umpamane panjenengan iku ketinggalan di dalam salat tarawih panjenengan, maka apakah saya menambahi boten? Nah, panjenengan tetepno salat sunah ba'diyah ini ngantos salam, panjenengan langsung ikuti salat sunah tarawih. Salat sunah tarawih itu terhitung lek nututi sebelum rukuknya imam. Imam arep rukuk sampai usolli nututi sihat. Nggih, nututi. Tapi lek umpamane imam wis muni sami Allahu liman hamidah berarti pun boten nututi. Ngoten nggih, boten nututi. Nah, sehingga napa ingkang dipun aturaken salat sunah lakukan jika belum iqamah. Ngoten nggih. Lek niku pirsa wis kate iqamah, aja nglakoni salat sunah karena ada yang lebih nggih. Nah, terus niku para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Nah, bagaimana terkait dengan sunnah pindah tempat dan lain sebagainya? Dilihat, nggih. Dilihat napa ingkang tatanan. Lek kula panjenengan nglampahi salat sunah qabliyah di belakang, terus sebentar lagi itu akan iqamah, maka aja sampai ganggu salat yang lain. Artinya, ngapunten, bila kula panjenengan nglampahi salat sunah qabliyah qabliyah kan mundur panjenengan. Sedangkan iki salate kan salat tarawih itu kan cepet. Nah, panjenengan gak usah mundur jauh-jauh di tempatnya panjenengan, tapi ambil sisi kanan atau ambil sisi kiri. Sing luwih afdal ambil sisi kanan. Ya, sisi kanan niku boten nonton jenengan maju. Nggih. Awal-awale napa mangke lek sampun niki panjenengan ketinggalan panjenengan boten ganggu sofnya yang belakang. Nggih. Dados nek ana wong sampean arep mlebu nang ngene musala, kok dhek ngarepe padha salat kabeh, panjenengan ambil posisi di belakang, ojo sampai aku nang ngene wae ora salat. Ya, panjenengan tahu posisinya, lek salate panjenengan kait mlebu nang musala, terus jamaah kanca-kancane nglakukan salat sunah qabliyah, qabliyah panjenengan berarti di situ tempatnya panjenengan di depan, di mriki akeh wong sembahyang. Maka panjenengan ambillah posisi sing tidak bisa melangkahi tepatnya sholat sunahnya dari saudara-saudaranya. Iki para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Jam pinten tadi? Setengah 6. Boten krasa ya. Niku para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Dados untuk sementara ingkang dipun aturaken inggih menika terkait dengan sholat sunnah, insyaallah pinjam kula lajengaken berapa besar pahala sholat sunnah duha, berapa besar sholat fadilahnya sholat sunnah tahajud. Iki insyaallah pinjam kula lajengaken karena waktu sampun jam 6. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, melalui apakah kita untuk menetralkan semua permasalahan, tidak di meja makan, tidak di lesehan, boten saged, kecuali di tempat sujud kita kepada Allah yang semua bisa mengatasi masalah. Napa niku? Mengatasi masalah tanpa masalah dendi dikaden. Kula lan panjenengan mugi-mugi dening Gusti Allah dipun paringi dadosaken manah kula manah panjenengan ingkang selalu tetap iman dhateng Gusti Allah. Dan mugi-mugi para jamaah sedaya ayo dikembalikan kepada Allah. Kabeh iki sing nata Gusti Allah. Tanpa kehendaknya Allah kita tidak mungkin bisa datang ke mushola, kita tidak bisa datang ngaji. Tanpa kehendak Allah kita tidak mungkin ada di dunia. Mulane kula lan panjenengan ana di donya napa ingkang panjenengan depi monggo matur dhateng Gusti Allah. Lek iku ada kelebihan ayo puji syukur nang Gusti Allah. Lek ana kekurangan ayo ndonga nang Gusti Allah. Lek ana lebih ucap alhamdulillah, lek ana kurangi ndonga nang Gusti Allah. Napa sedaya ingkang dipun aturaken dibiyasaken Allah. Ada sesuatu anugerah baca subhanallah. Ada segala sesuatu, semua itu adalah atas kehendak Allah. Ibu
ibadah kula panjenengan dados angsal rahmati Gusti Allah, ibadah kula ibadah panjenengan putra dening Allah, dipun ridhai dening Gusti Allah. Ala hadinya ala kulli niyatin sholihah bi syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahul Fatihah. Panjenengan paringi rezeki kang barokah